Oh. Tahu takwa kuwi gede, Oh, kuning. tahune gede ya. Nang ngene nyong kan tempe mendoan kan tempene amba-amba, Mbak. Oh, enak tempe keripik barang. Heeh, kuwi tempene cara kono ki sak genteng-genteng kok. Iya temenan, ora ciut kaya wong Tapi kene. nek ning ngene Kediri ki tempe ki ora gawe ka lho. Lah ya tempe. Tempe. Lah ya tempe. Uduk tempe. Bahasane kono ki coba anjen ngap. Obong-obong Lah congor iya ki kan. udut. Heeh, akeh sing pada obong-obong congor. Obong-obong congor ki udut. Karo ngopi nggo cagak lek kayak gue. Oh, ngono. Nek pemane wong hamil ki ning gone kono ya. Doboli kan. Dewek aja dingin ya. Dewek aja dingin doboli. Dewek mencari pengalaman disit. Oke. Oh, biungmu lagi doboli ya kan. Mu tek dongakna ya, muga-muga ngesuk biungmu angger meletek sing matamu meletek. Meletek lho. Sama nisane nyanyi lagu apa? Apa ya? Jare ini sama nok saiki kok jomblo to, Mas? Jari sinten? Jare buke. Bu sinten? Bu Dwi. Jomblo apa ndak? Jomblo. Ya wis. Wis padha nek padha jomblone ora masalah. Heeh, aman berarti, Pak. Aman. Gelem tenan ya? Jenengan gelem tenan ya? Hah? Gelem tenan no? Gelem tenan. Oh, gelem tenan. Iya, ayo kowe kowe ditantang lho saiki. Ayo. Kowe gelem tenan apa piye? Adek kowe mulai ning ucul Iya, Pak. sampai pagi seperti Ini itu. tangannya ini ndak bisa ucul, Itu Pak. yang menggenggam merap siapa? Cowoknya apa atau ceweknya? Mas Ardi. Mas Ardi. Iya. Oh, alah yang gladik jebule Ardian. Heeh, Sinana diam-diam mencintaiku, Oh, Pak. iya. Oke. Dan tempat ra gelem diculne lho, Pak. Delok to, Pak. Lho, Iya. lho, Pak. Ya. Malah di anu lus-lus no malah anu. Pemilik cok, mundur.
keluargane wong tuwa ki ana nyawang putra-putrane wis padha mandiring pribadi utawa mandiri ya Yung. Heeh. Pancen kaya ngono kuwi no. Ya, wong tuwa ning anak kuwi duwe kewajiban kaya dene Pak Supardi saha Ibu Irnaningsih SPD. Ya. Ya wong tuwa kabeh duwe kewajiban nek duwe anak kuwi digedhekne. Nek wis gedhe di sekolahne sak pinter-pintere, nek wis ngancik dewasa dirabekke. Nek wis ngrabekne anak kuwi tegese wis gugur kewajibane anak bisa mandiring pribadi utawa mandiri. Ya yang nyatane putra-putra saka penjane Mbak Supardi iki wis mandiri kabeh. Heeh. Wis karek ungkang-ungkang labuh ning masyarakat, melayani masyarakat bangsongan, ngayomi ya. Karo momong putu ndedawa yuswa. Wah, ngono ya, Yung. Iya. Wah, jan. Luar biasa ya, luar biasa. Mula panjenengane sangat bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Gusti Allah Subhanahu wa taala digelar wayangan sing kaya ngene iki no. Oh, ngono ya. Ya, Yung ya. Heeh, ya. Saiki wancine hiburan. Oh, ngono. Heeh. Sing buka di season hiburan kuwi sapa? Ya anak wedok sik no, sing klasik sik aku nyuwun jineman apa lah sing halus karo lenggah wae. Ya engko perkara lagu-lagu liyane engko karo jumeneng lek ana musike. Oh ngono iki karo lenggah gen istirahat ya Yung. Heeh, gen istirahat sik mesake. Ki mau bareng isak wis tanggapan campur sari mayang kara. Ya ana ing Jombang langsung bar gletak langsung rene. Oh ngono. Heeh. Monggo isuk mau sekolah. Ya, sesuk-isuk kudu sekolah. Ya, sore kudu nyambut gawe tekan bengi tekan esuk. Ya, heeh. Sawengi ronggon ngene iki duwite ndah neo niken Salindri. Domongi kok. Kira-kira arep golekne adah duwite Salindri iki kangelan kira-kira. Wah, ngono. Saking okehe tur ya ora tau leren. Wah, ngono. Ki aku krungu kabar jare mbangun omah, Nduk. Kula, Pak. Heeh. Nggih. Masyaallah. Cak samono wis mbangun omah. Aku mbiyen ki rabi karo mbokmu ki blas rong gablek omah lho, Nduk. Nggih mboten apa kan berjuang bareng-bareng. Heeh, bener. Mula aku karo mbokmu ki aku wedi mergo sing tak jak bareng rekoso ku ya butuhi kae. Nggih. Sebelahmu lho, mbokmu. Nggih, Pak. Heeh, aku dadi serawani karo nek karo mbokmu ki serawani nyembah aku. Berarti suami takut istri. Loh, ora kok takut istri ki enggak. Ya anu lah, piye ya menjaga gitu loh, Nduk. Ya harus dong, Pak. Aku aku cik pacaran. Aku omong takok bumu, kere aku cik. Mobil ki lho sing dandakne ya mbokmu kuwi sing ngiseni bengi ya kuwi gek kuwi sedan towek ngono modele. Dingge mlaku sekilo ki bane arep cepot. Kuwi sing dandakne ya mbokmu kuwi kaya ngono kuwi rekas aku karo mbok dhisik. Nggih, alhamdulillah itu namanya pasangan yang sejati. Susah seneng itu dilakoni bareng-bareng gitu, Pak. Bener. Saiki ngugarek ngunduwe, Pak. Berarti jenengan riyen kan mobilnya kan tasik sedan etek-etek. Lah sakniki lan jenengan nggih pun gadah Velfire. Alphard. Alah. Pun gadah bis. Heeh. Bis tapi trocoh nduk bis iki. Sekali-kali ngolek tanggapan meluo bisi Pak Kangko sing rupane abang tulisane Dwijo Laras Indonesia. Kuwi ketika musim udan ya to. Yoga ki munggah ning bis kuwi wis sangu mantol. Ketika udan blas kuwi kaya udane dadi mantolan kae. Nila to, Pak. Heeh. Lah jenengan malah ngengken kula anu kok enggak dikei kualitas yang terbaik kok malah ken udan-udan ning nggone jero bis. Loh, sensasine kanca-kanca ngono tak tari tak tukokne bis anyar ora gelem. Ya wis ndak apa-apa, kapan-kapan tak bareng Dwijo Laras. Domong ya. Ning engko anu jejerku kudu Mas Ardi ya, Pak. Oh iya. Nek pamane udan ki iso apa hujan-hujan bersama. Sensasi. Oh tenan kok kanca-kanca ki lho seksine kabeh ki lho cek anu. Oh bis iki tak dol tak tukokne anyar. Wes mboten sah. Ini ki mawon pun iki.
bis sak dunia sing enek sing iso ngeten iki ajaib ya mau Dwi Laras Indonesia. Alah nggih mboten apa-apa Pak. Riyen Mayangkara nggih ngoten niku Pak. Apa iya? Babate pertama Mayangkara niku nggih ngoten niku. Heeh. Gadah helep to. Helep, Helepe niku warnane ijo. Ijo. Nggih metu air terjune ngoten niku. Iya. Nggih asene mboten kenging Pak nggih niku wis dugipun dipun. Oh panas no ya. Nggih. Heeh. AC niki kena nduk lek anu Dwi Laras Indonesia. Lah ketika AC mati ngerti ra? Mboten. Wah, kanca-kanca lek AC lek mesti nek trouble to. Nggih. Lek AC mati ki do nyetori bareng di dalam bis seperti di neraka. Ngono kuwi. Ngono kuwi lek do nyetori iki bae Dek bareng sak rombongan tak delok kabeh. Terus tak jawab sitok-sitok. Anu tak jawab sitok-sitok. Pripun? Nek pengen adem bisi lebokno Indomaret. Ya sisan kono aku. Ya wis pengalaman nek awakmu saiki kaya ngono ki bapak ki wis ora kaget. Mergo kowe wis cilik ki wis mlunggah ning panggunge wayang. Nggih, Pak. Saiki kaya dene sinden sing sapa to? Wong sak dunia ki sing ora ngerti karo Niken Salindri. Aku ki melu bangga lho no, Cahayu. Nggih, Melu Pak. bangga. Kula nggih derek bunga saged derek Dwi Laras sakniki nek riyen kan dereng saged napa derek Dwi Laras to. Heeh. Alhamdulillah saged dadi krune sakniki. Wah, dadi kru tetap ya. Oh ya seragame padha ya? Iya. Ya guru wayangan Dwi Laras tok lho sing seragame padha iki aku, Pak. Domongi kok. Nyapa kok iso ngono nyapa? Memprioritaskan. Artinya kalau memprioritaskan kan berarti kan sayang, Pak. Iya, betul. Berarti kan saking sayange kula kalih panjenengan kalih Bu Dwi sampai kula rewangi niki kan asine kan derenge limbukan kula kan pun dugi to. Iya. Pun damel kebaya warna ijo. Ijo. Asine niku. Terus kula niku pengen seragam nggih pun kula seragam. Seragam padha plek. Jan, ki wis seragam ngene iki jenenge rombongan ki kudune bayarane ya padha karo sinden-sinden liyane. Gak padha, Pak. Gak padha ya kuwi? Ndak padha, Pak. Gak padha, Pak. Protes ae. Wah, ning sepanduke tulisane bintang tamu kok. Oh iya. Kudune iki pomok kowe seragam beda ki ya ora apa-apa kok, Nduk. Ning saka tresnamu karo ibumu, tresnamu karo Dwi Laras Indonesia, kowe gelem seragam, gelem padha karo kancane. Mula kanca-kanca tepuk tangan buat Niken Salindri yang luar biasa. Nah, makasih ya, Nok. Nggih, Pak. Tenan muga-muga omahmu ndang dadi. Sok nek kowe omahmu dadi muagong magrong, wong lanang arep rabi karo kowe utawa rabi karo kowe mesti mikir sik lek arep nakal. Wah, bojoku kowe wis duwe omah duwe kaya ngene lek arep nakal. Alhamdulillah niku rumah yang keempat, Pak. Wah, omahmu wis papat. Nggih. Masalah kancaku kuwi rumah sitok irung duwe lho. Iya, rumah sitok. Sertifikate iki ning kadol, ning anu ning bank. Ya. Rumah keempat ya, Nok. Nggih. Luar biasa. Senengno wong tuamu, senengno awakmu, senengno keluargamu. Sakwise kuwi nyenengke wong sakmene mbiyen. Nggih. Kowe nembang klasik apa? Manut aku. Jineman apa? Jineman nggih, Pak. Jineman apa? Jineman gendro. Gendro oke. Nah, gendro. Jineman gendro ora apa-apa. Gendro karo sapa? Gendro ki gelut lho. Heeh. Gendro ki gelut utawa Gendrai gelut to? iya, patu. Patu karo sapa? Lah iya ora nek musuhe kok ya kan. Patu karo Pak Dalang. Iya, ora apa-apa. Dalang Kangko. Dalang angko ae. Rasa patu karo dalang liyane. Iki ayo nembang. Ndak tekan ngendi-ngendi. Iya. Garwana tamanda raka Gesekno. Iki enek sing lungguh iki kancamu. nggih niku Ayo, rencang kula SMP. Kula SMP 6, niki SMP 8. Ning nggih sami-sami Kediri riyen nate lomba niku bareng nggih kalih niki. Oh, sapa jeneng? Lomba pedalangan. Jeneng sapa lali aku. Sapa jenengmu? Kalau kancane kok lali. Kenanga, Pak. Kenanga. Iya. Arep muni gerhana aku.
Kenanga bae. Iya. Engko kan nembang ya iki kan. Dadi lomba dalang apa lomba nembang apa lomba maca pat? Lomba enten dalang bocah, festival dalang bocah niku lho, Pak. Terus Awakmu yo dalang berarti? mboten, kula dadi sindene. Oh, dadi sindene. Nggih, kalih napa? Sing ngresiki terop. Sik tak takonane sik. Sapa mau? Nggih, kula kenanga, Pak. Kenanga. Nggih. Koncone sak baraan iki Salindri. Nggih, satu baraan. Sak baraan biyen sampean Nggih. dalang. Boten Terus sami kula nggih. nyinden padha nyindeni. Nggih, sami. Usung genjot, Pak. Kenanga yo. Awakmu kok mripate sipit apa keturunan Cina? Boten. Oh, tak kira keturunane Nyang Pekju. Nah, mengko nembang ya nak kenanga. Nggih, Pak. Nah, mau lak melu nembang ning kene sore mau to? Nggih. Wah, jan Kediri rumah saku anggar metu ki sinden mesti apik-apik. Ana Niken Salindri, ana terus apa Lintang Kairo, ana iki. Wah, Enten sinden sing sae malih, Pak. sapa? Putri Patricia. Sapa kuwi? Oh, alah Putri to. Putri kayak penyanyi kamar mandi nih kayak. Ya. Yo, diteruske sik. Ya, kaya ngono. Kula ngerpek nggih, Pak. Ora apa-apa. Ilaske wae. Ya. Dibuktikan ke khalayak rame bahwasanya Niken Salindri ora mung lagu-lagu saiki utawa lagu-lagu sing berbau musik ning nyatane klasik barang dipangan. Oh, ngono ya. Ganti lanjutke sik. Nah, ya nak. Mikir wae dhewe
saya gandengan kanca la iki rasakno nafsu kang ata-ata sirna tanpa kotra wong kang pindho trupek Dwi Laras Indonesia, sekali lagi tepuk tangan buat Niken Salindri. Oh, ngono. Kabeh iki do ngerti isane Niken Salindri iki meni bangsa lagu, bangsa lestari, lamunan, sigar. Ya, terus lagu apa kae Lintang Alian. Oh, ngono. Lintang Asmara. Lah iya, asmarane ora ketekan terus alian golek asmara liyane. Ya. Oh iya. Iya iya iki lho. Pancen sing aja aku kepengin nodi sepira kewasisane, sepira kepinterane, perbendarane lelagon. Ya nyatane kon jineman gendro ya. Iso teman. Ya masku dhewe kok. Ya apa duwe. Ayo luar biasa. Ya. Yo nak. Oh, iki mau coba. Iki mergo pamundhut pirang-pirang. Iki saking panitia nyuwun lagu sigar, saking Pak Kades Supardi nyuwun lagu lamunan. Ya, Engko diaturke ya, iki saya mau request lagu Podang Kuning Gubuk Asmara sing nyembang Niken Salindri saking Pak Budiono dan teman-teman terima kasih. Ya, uga iki dimonitor karo Putra Sinuwun ing Kraton Surakarta menjadi Gusti Pangeran Haryo Benowo. Ya, kula menyimak, Dik. Ya. Salam genduk Niken Salindri. Wingi bar nyendeni gustine Niken Salindri. Ya. Uga Mbak Santi utawa Bu Santi ingkang wonten ing Jakarta ugi monitor anak wedok. Wah, ngono. Ya. Ya, Nduk, Ken. Ayo, Ken. Munggah kene, Ken. Ayo, Ken. Niki jumeneng, Pak. Kene ya. Nah, iki yo bibit unggul Kediri no. Oh, ngono, Ya, ngene. Ya. Iso lumadi menghibur masyarakat neng Bangsongan. Ya. Yo, jaturi jumeneng disupati cara gamelan Bali, Cok. Yo, mari berdiri. Niken Salindri yo. Kanca-kanca anu Nduk Ken. Kanca-kanca Dwi Laras Indonesia malam hari ini jangkep komplit-plit ora ana sing pamit. Iya. Alhamdulillah iso ngabdi antara sowan iso nabuh awakmu secara maksimal. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Niki acarane napa to, Pak? Loh, syukuran. Penyerane Pak Supardi. Nggih. Daleme kae. Ya lak sale yo ngene Pak Supardi to. Nggih. Kuwi Pak Lurah utawa Pak Kepala Desa ana ing Bangsongan kene. Kuwi lak entuk tambahan masa jabatan 2 tahun. Oh. Nah, disyukuri. Alhamdulillah. Nah, karo putra-putrane wis mentas kabeh. Ngaten. Putra-putrane wis mentas kabeh dan ulang tahun perkawinan yang ke-40 karo ibu. Oh, ngaten. Ya. Alhamdulillah kurang 10 tahun lagi adalah pernikahan emas. Jadi harus nanggap lagi. Ya, aja kuwatir beliau nyaki seneng lan tresna kelawan budaya kok. Nggih. Ya. Iki sing disuwun yang pertama lagune ya kuwi Podang Kuning utawa Gubuk Asmara. Nggih, Pak. Ya. Ora kesel ana? Mboten. Ora. Niki kula mengke lho sampai gara-gara. Lho tenane. Nggih. Eleh.
Eleh tak kinang kinang kinang. Gayamu. Ya. Percaya. Ya sak penakmu lek menyambut gawe sak penakmu lek karo bapakmu Anom Dwija Kingkong. Ya. Anom Dwija Kingkong. Lho enek sing ngono e. Enek sing nyebut ngono lek nyiarke iki tiwas dirungokne wong pirang-pirang. Malam hari ini kita saksikan pagelaran wayang kulit dengan lakon sesaji Rajasaya dengan dalang kondang dari Karanganyar, Jawa Tengah. Inilah dia Ki Anom Dwija Kingkong. Wah. Penak, Pak. Penak. Penak piye? Nggih penak enak kingkonge. Sing bener iki kangko mung salah penulisane. Ya. Yo dibawani sik ya. Nggih. Ya, Dik, saya gedhi anak kowe nak. Nggih, Kuwi Pak. anune sapa kebayake sapa dienggo kok iso teplek pas sapa? Niki bayake Baru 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 nyetak. nyetak langsung dienggo nggo awakmu. Iya. Sembuh. Tumbas ning pasar sayur. Apa gak ning pasar hewan ae? Pasar sayur. Kok iso teplek ning awakmu kok iso teplek ngono lho, pas ngono lho, kaya Lah nggih diukur. nggih mboten nyekeng lho niki Ora wae, Pak. nyekeng ya? Nggih, pancen ya jodoh, Pak. Heeh. Kowe mau digawane apa karo ibumu? Napa? Jare aturan apa? Perfume. Iya. Wah iya. Perfumnya 2. 2. Iya, itu mahal loh, Pak. Limited edition loh. Itu. Wis tok ora usah mikir perkara larang karo murah. Bakune kowe njaluk apa kok bapak karo ibumu iso nuruti tak tukoke. Wis tok. Yang penting ora njaluk. 100.000-an, Pak. Ora apa-apa. Lah sing nganggo kowe dikira larang. Ya. Ndak, Pak. Ancen mahal tenanan loh niki. Ya ndang bawa. Karo nyawang yogane Pak Kangko sing disawang sing ditujan iki. Nanang, Pak. Oh nanang to. Sinebut. Loh, nggih to, Pak. Salah no. Salah. Oh, podang kuning. Nadyan wujute mung peksi kok sinebut. Wareng Sri Huning apa piye? nggak Pikiramu repot, sik, pikiramu fokus nyandi ki mau ayo. Nanang, Pak. Pikiramu nyandi-nyandi kok meniki. Teng Mas Ardi. Nanang, Pak. Oh iya. Nadyan wujud temong paksi. Pengumuman untuk konco-konco di Ujolaras Indonesia, tolong ini pada saat limbuan masker yang dipakai harus dilepas. Nah, masker yang dipakai harus dilepas. Ayo. Tanpa dikecualikan. Tanpa kecuali dilepas sendiri atau dilepas oleh Dilepaskan. Niken Salindri. Nah, kuwi kon milih. Wes. So ngono lho Pak, Dek tertekan lho Pangko malih ra Oh, gelem melok neh. Kok tanggal 15 ndak gelem melok neh lho. Ya gen ajar kendel kok. Guyang-guyu terus cae. Karo misuh-misuh bajirat. Kabare saniki pun jomblo, Pak. Mas Iya. Ardi. Heeh, wis jomblo alhamdulillah. Iya. Hayo Mbah, aku mau informasi kobuke lho. Ya. Nanong. Agawe talini Neng kayan lor wingi Ardi ora mangkat mergo kuwi 40-an budene nduk Ken. Oh ngaten. Bukan masalah apa-apa. Kula kinten nek nganu wedi kalih kula. Boten. Sampeyan iki ora medeni. Ngangeni. Lah. Heeh. Aku iki trambuh Pak. Halo manis nang samake
Tanggal 14 kamu di Surabaya toh, no? Nggih. Ora usah tanggal mulih. kalian. Mboten, Pak. Ora usah mulih engko Pak Kangko tanggal 14 ning Nganjuk, 12 ning Surabaya. Engko awan tang Kita itu. belanja. Kita belanja ya. Iya. Kita 15 siang kita belanja di Surabaya. Melaku-melaku bareng engko bengi tanggapan. Nah. Siap, Pak. Ngene ya, Nak. Engko anu kencan karo ibumu, Engko hotele ning. nginep teng hotel kono lah. Heeh, engko anu koling karo mbokmu. Oh iya, Pak. Lampemu. Engko awan dolan-dolan genti ngono awake dhewe ya golek hiburan genti kan. Nggih no, Ketika Pak. ada waktu iki golek hiburan genti. Harus menghabiskan uang puluhan juta. Ya. Ya. Goleki si podang pito. Gede barang teko. Iya. Nano Ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo. Aku menyimak nduk niken setiap pentas wayang kulit ya campur sari kok mesti ora tau enek kendune semangatmu to no. Kuwi apa jenenge rahasiane apa to nduk Ken? Mongko awan bengi sore kuwi ora leren lho kok iso semangat terus ki jamune apa? Lah ngoten niku kula nggih enten pertanyaan kagem panjenengan lan jenengan ngoten niku lho wayangan sedina utuh ngoten niku mboten kesel niku jamune napa Pak? Lah iki kok malah balik ning aku iki piye? Lah sebagai orang yang sesama seni kan harusnya kan sama-sama juga jamune. Lan jenengan jamune napa? Iso tak jawab. Napa? Kok ngopo sebabnya aku setiap malam terus semangat? Mergo ini adalah ada tanggung jawab yang besar dari dalang atau seniman ketika diundang oleh orang yang membutuhkan kita. Oh ngoten. Berarti Iki dayane kekuataning duit. Nah, iya. Berarti Orang mung duit tok ning tanggung jawab yang besar. jawabannya jenengan niku wau tanggung jawab yang besar karena menghasilkan duit. Mergo ada kepercayaan dari penanggap. Jawab aku. Jawabmu padha ra karo aku? Sami. Padha. Mergo nek duit ya kuwi mau Pak semangat. Nek pokoke lek duite wis entek sik ngono kae mesti aku lemes Pak. Jenengan titeni. Iya iya. Nek ngene iki kan semangat to Pak. Semangat, iya. Nggih sale duite cek digawa sapa mau? Asistene Ibu Dwi wae lho. Ya, terus sing nonton sing mirsani kaya ngene kae ya kudu Nggih, tetep semangat. alhamdulillah lho Pak, Apapun yang kuwatah terjadi. lho Pak. Dugi mriku lho Pak. Lah iya kae masyaallah. Masya Allah. Kula mau sampun ndongaken napa dereng to? Durung no. Dungane Mila, sing kagungan dalem Pak Supardi SPD. Pak Saha Supardi. Ibu Ernaningsih SPD. Dungane sing kagungan Tuku dalem. wedi diadai tampah. Apa kuwi? Bapak Supardi mugi-mugi rezekine kathah barokah. Amin. Ya. Ibu Ernaningsih, ayo ya didungakne. Bu Ernaningsih, berarti sih Pak. Ya. Tuku. Oh ya. Ngombe banyu putih ning sanding sumur. Artinya Ibu Ernaningsih mugi-mugi panjang umur. amin. Nah, nggih. Sinten malih, Pak? Wong desa Bangsongan. Ayo, wong sak desa. Bangsongan. Nonton barongan ning cedek sawah. Terus Mugi-mugi warga Bangsongan berkah barokah. amin. Amin. Luar biasa iki sing jenenge seni iki ndongakne ya nganggo parian. Nggih, Pak. Oh, ya.
ngestoki dawuh. Kangko, Turu. kangko. Aku tak ndongane genti. Turu ning Sorlungan kuwi suasanane peteng. Nggih. Wong wedok bangsongan muga-muga meteng bareng. Astagfirullah. Itu tidak boleh Tidak ya boleh, Pak ya. Jangan ya Pak ya. Engko bidane nek kaget piye Pak? Lah iya. Nenek nandangi piye terusane meteng bareng. Lah ya masal no malian ya. Kowe ndukane aku apa, Jasa? Dwijo Kangko. Ah. Pak Kangko. Ah ya. Mangan nongko ning cedeke sumur. Bapak Dwijo Kangko mugi-mugi sehat selamat wilujeng barokah panjang umur, mugi-mugi tambah sayang, tambah laris, tambah sukses, tambah segalanya. Kok dawa men. Ya. Nggih. Neng kalen sambil mangan tebu. Cakep. Nduk niken sehat selalu. Amin. Bapak tahun ngarep ulang tahun. Tahun Ngadu ngarep. apa? Bulan Oktober to ya. Bulan ngarep, bulan ngarep to Ah, mau. Ket mau lho Pak jenengan nek ngomong kok klera-kleru jane napa to Pak? Ora. Adakah masalah yang jenengan pendam? Enggak ada. Ya. Oke. Insyaallah kok wayangan nok ning omah nok Cahayu. Teng omahku lho. Ning omahku kono lho. Ning omahku kono. Siji. Ya, tanggal 9 Oktober kuwi ngiras pantes ulang taune Bu Dwi tanggal 10-e. 9 Oktober nggih Pak, mengke kula nyusul Ya. insyaallah. Ah, ya. Kalih keluarga. Ya. Ah, iya nak, lagune apa ki mau? Udang kuning ya? Nggih. Udang kuning. Sing pertama digarap Langgam utawa Badut. Ya. Sing kedua digarap Samboyo. Yo gendangnya disiapke. Nah, yo. Coba kayak apa? Yuk, buka celuk Cahayu. Isa awan ning omah wis ora krasa komeng. Direng tak sawang tambah manis iba bunga yen kelakon nyanding slirang ora gampang ati kekebang liyan yen si podang andutet ati kepranan orang mandang hatiku saya tatrata sanani son pekat pulut tebar ora krasan kalau ati kepranan ora mandati kusan saya tatrata sranane sun bekat bulut nebar Bu, bacutmu. Kubuk asmara mangundute. Halo
Andra ngatek ayo Andra. Ayo ke. Karman mergalerin ning gubuk aye sampai bawah gubuk kae kebak cerita waya wengi nganti kakak Trina Cangkeme. cocote Lambene aja bengok-bengok. nanya apa? Saking semangat. Tapi tandanya semangat ya kita Iya. ya. Kita kan semangat, kita kan sama-sama lemu. Iya, kita kayak Upin Ipin ya. Iya. Dari digelundung natok. Digelundung naya apa? Ya digelundung nah kayak gini kan dewek kayak bal. Ih, lek omong aja kemrecek ngono to. Kowe ngerti ora Ken? Kuwi cah ngendi mula omongane ora beda karo kowe. Kowe cah cilacap cah Iya, ngapa kalau kok? Jawa Timur itu yang kalem, Mbak, yang halus. Oh, Jawa Timur kalem. Iya. Kurang ngerti. Ya nyong aja kianan lah ya kan ya. Dewek kan kayak bal tadi gak digerundung natok kayak gue maksudnya. Iya, kalau nyek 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 nyek. Nah ngomongin nyek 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 nyek. Kayak pite, oh Pak. Ya wis seperti itu. Karena itu ya dari ngapak itu tadi. Sudah menjadi ciri khasnya Ciri ya. khasnya. Kok ngomong alus kaya awakmu ya ora iso. Nek carane kono misuh ki apa? Ah? Misuh. Kesuh jengkel. Kesu. Kesuh. Kesu ki apa? Oh, nesu. Kesuh ya gue. Nek pomone jancuk iku nek kono niku apa bahasane? Apa ya? Enek Apa ora ya? kono miso cara kono enek ora Jan? Kowe rong tau mau buka lho misuhe cara kono piye? Enek ora? Yang kepriwe sih ya? Enggak enek ya. Kepriwe ya kan ya nyong langsung bres gue sih ora ngomong-ngomongan. Jadi umpamanya musuhnya nyong nanang kayak picek ya umpamanya ya musuhku. Dia tuh bukan picek. Apa? Tuna. Tuna apa? Tuna rungu. Misalnya nana musuh langsung dibres kayak gue pak, langsung didomai sekayangnya. Oh, Orang gue misu langsung didoni yo. Ya paling celeng kayak gue. Oh misuhe caleng misuhe berarti. celeng. Oh nek celeng ki ndak anu ya Pak, ndak kasar ya ning Ora kene. kasar. Celeng ki carane ki ning kene ki jaranan kae lho jenenge celeng. Oh nek gone nyong ana mbak, tapi jenenge gue ebek. Ebek. Ora medeni blas ya. Tapi nang kana kayak kue mbok jarane ditumpaki. Heeh. Jenenge ebek. Oh, Nang ngene ebek. nyong. Nang Iya, kene jenenge apa? Ndadi barang. Iya mendem. Tuh, Babit kayak kae. Udah mendem, nek mendem ki wong hae kae mendem. Iki ndadi ra. Lah ya- Ndadi ki sing motone ning dhuwur ngono kae lho. Lah iya kelebon demit mbok. Iya, Lah ya Mbok. mendem babit. Lho, Mendem babit. udah mendem ki ngombe. Kiangel banget ayu-ayu jan. Lah ya nang ngene nyong mendem babit. Jenenge kayak- sampean iki jenenge sapa ta? Chandra. Chandra apa Ayu. Nyong? Chandra apa Nyong? Ya ya nyong Chandra maksudnya nyong jenenge nyong. Berarti Chandra. akan nyeluke sampean kan berarti Nyong. Ya ora nyong. Ya Chandra. Jenengku. Lah ngono kok sampean ngomong Nyong? Nyong gue aku. Lah ya berarti jenenge sampean Nyong. Wong angel men to wong kino. Masaku ki ngomong kok. Bene. Ini kan Ben aja angel, dipisah, Pak. Ben. Angel pak. Lah ya bener to, Pak. Jajare Nyong. Nyong kan berarti jenenge Mbak Chandra ki asine Nyong. Maksudnya ngene lho nek kan. Nek nyong ki aku nek kowe ki Lho, Rika. jenengan kangkon apa Nyong? Waduh, apa dewek sing tua ngalah ya pak? Kok angel banget bocah ki ya. Nek kowe ki Rika. Nek kowe Rika. Kula niken sanes Rika. Lek Rika ning nggenku ki gendeng. Wonge. Ndak terselamatkan. Iki ora terselamatkan dia. Ora. Kowe Rika nyong
Kak, aku Niken. Ya wis lah Niken ya kenal lah. Ya. Ya wis nyong diceluk nyong ya ora apa-apa, Pak. Nyong wis tua sih dadi ngalah bae dhewe. Oh iya, ngalah karo sing nom ya. Ora mergo tuwek enome. Apa? Sing waras ngalah ngono iki. Ya, Iki wis arep ngomong ngomong gendeng kok. Arep ngomong kaya gue Ah, ya. Gen ini kan yo gen rotok paham. Bahwasanya apa jenenge bahasa ngapak iki kaya kuwe. Kayak kie Mbak Ken. Kayak kie. Niken kuwi kelahiran kene bae ya. Iya. Sampean Kediri kene, Mbok. Iya, heeh. Anune apa? Makanan khas kene apa? Pecel. Hah? Tumpang. Heeh. Tumpang ke tempe bosok Hah? diolah. Ya Allah. Iya makanya wong Kediri ki sehat-sehat makanane sing bosok-bosok ngono kuwi. Masa tempe bosok dijangan? Iya, Ora tambahane lho. mencret. Tuh, masuk rek malahan. Saking kepedesene kuwi. Pancen nek tumpang iki dimasak saka tempe bosok. Bosok. Nggonmu enek ora? Ora Ngapak Pak, kono? nggone nyong sing bosok-bosok dibuang lah. Masa ya kene dipangan bae apa ora mencret? Berarti ndak kreatif kuwi. Ya kurang sih pancen ning kene kekreatifan lah bosok nggane tapi enak. Enak, nemen lah makanya dijadikan makanan khas di Kediri itu nasi tumpang, pecel, terus Lawuhe apa lawuhe? lawuhe tempe. Hah? Tempe. Oh berarti nak kene ana tempe. Enak. Oh tempene amba-amba apa cucut? Tempene ciut-ciut. Oh berarti Tipis-tipis. tempene wong Kediri cucut ya. Kene iki sing gedhe ki tahu. Oh. Tahu takwa kuwi gedhe, Oh kuning. tahune gede ya. Heeh. Nang ngene nyong kan tempe mendoan kan tempene amba-amba, Mbak. Oh, Ora enak enak tempe kene. keripik barang. Heeh, kuwi tempene cara kono ki sak genteng-genteng kok. Iya temenan, ora ciut kaya wong Tapi Kediri. nek ning gene Kediri ki tempe ki ora gawe ka lho. Lah ya tempe. Tempe. Lah ya tempe. Uduk tempe. Hop. Bahasane kono ki coba anjen ngapak iki metu keri-kerin metukane sithik ngono kuwi. Oh, Dadi enggak saru, metukane sithik keri-kerine. Mbok ngono. Mbok ya mbok ngono kuwi. oh, mbok ya artine mbak. Heeh, ya. Nek turu ki apa? Turuk. Lah, percaya apa ora? Kuwi Astagfirullahaladzim. bahasane wong kono. Dening bala-balamu guyu kabeh kan. Lah ya tempe, kowe tempene kene cuciut, tempene wong kene cuciut. Mbah aku ndak ero, ndak tau ndeloki tempeke wong-wong kabeh. Aduh. Lah iya to Pak jenenge lawuh lho Pak, kadang kan ya nek sing ciut ana sing gedhe. Oh iya, tergantung irisane kok ya. Tergantung Oh. bakule barang ngono lho Pak. Pikirane Victor. Iya, pikiran kotor. Pikiran kotor. Oh ya Wis kene iki sing kondang tahune, tahu Nah, apa. taune. Nang nggomu sing kondang apane? Tempene, Pak. Tempene ya. Tempene nyong maksudnya tempene Banyumas karena dikemuli Mbak Niken. Wah, Ora budak. masa neneng kene disempaki. Hei. Ambemu. Aduh, anu maksudnya bakule Pak. Bakule mesti sempak. Ardi ngene guyu. Ardi guyu lho, Ken. Ya Allah. Ora maksudnya bakul tempene kuwi mau lho gawe cawet. Jane Niken tau nang Banyumas ora jane. Ora tau. Mulai berarti tempene kana kuwi dikemuli jenenge tempe mendoan Mbak. Ini mesti loro kuwi dikemuli. Nyapa ndak dipereksane pisan tempe. Ya pancen kaya mule lah. Apa sih timbasane Ya wes, masukin. tempe. Masukin. Habisin. Yo. Catatan sasrane ati. Ini dada. Luntur saya aku kowe ganti karma margaleri ning kubak asmara. Anu kan karo Chandra kok sik aja lungguh sik. Ya, Iki awakmu yo gen tambah pengalaman, Ken. kenapa Pak?
Ya perkara kuwi mau, perkara bahasa ngapak kuwi mau. Tapi aku wis mau aku mbahas tempe. Ora tempe iki, wis ora tempe meneh. Bosen aku mangga tempa tempe tempa tempe. Dibahas kecuali panganan apa jenenge kuwi lek ngarani lek cara ngene Chandra kuwi ngapak kuwi. Kuwi lek cara kene lek telo. Nggih. Lek cara nggonmu apa? Tela. Budin. Oh, Kok pinter. budin? Wong kene pada nandur budin ora ibu-ibu? Ora, ning kene nandure gote. Waduh, apa maning gue? Ke Gote ya telo kuwi. Oh berarti manggone nang jero kan? Iya, Manggone gaplek. nang jero nek didudut ireng, melenos-melenos. Ndak coklat. Oh, Ya coklat. kene coklat. Kene Telo telo. warnane coklat lho, Pak. Ya, heeh. Nek nggonmu ireng. Ireng, Pak. Lemahe masalahe lemahe beda. Iya paling. Mesti lemah Terus teles. nek digodhog nang kene gue budine gue kacel apa mempur? Apa kaceli? Kacel ki atos. Aku gue takon nek digodhog kacel apa mempur? Nek digodhog Budine. empuk. Oh, berarti mempur, berarti Empuk lemah jeru. main. Berarti lemahnya main kan? Apa lemahnya, Pak? Lemahnya main. Main. Heeh. Heeh. Soalnya mempur budine. Kadang kertuan barang, kadang yang ngeslot ngono kae lemah. Jare main. Ya main ke apik. Apik, lemahnya apik, kudu apik nek ndak apik ndak dadi. Iya, nek nang ngene nyong kadang-kadang kacel sih. Kacel. Heeh. Kacel ki apa? Atos. Oh, Atos. atos kuwi korone lemahnya Lemahnya ora main kayane lho. Kurang banyu. Iya paling Kurang banyu ya? Kurang teles lah Oh, iku. sama nek baper teloan ngerti ya. Ngerti nyong. Heeh. Berarti ning kono iki nandur telo ning sawah. Ya nang Blumbang barang kadang-kadang. Oh, ning Kuwi Blumbang. nandur telo apa ngingui leleh ning Nang Lumbang. lho, nang pinggir Blumbang, pinggir Galengan barang Oh, Pak. kayak kowe. Tapi masuk telone kono ireng-ireng. Ireng-ireng mbak, nek ditutut tuing langsung ireng kasar. Ndak tahu Temenan. skincarean kayak garai. Golek ngarani kates apa jan kolmu jan? Gandul. Ya gandul. Kon duwe gandul ora nang omah? Nandur gandul ora? Ndak duwe gandul, tapi ngene mbakku gandul-gandul. Gen Harusu, paham Pak. nek cara Indonesia iki berbeda-beda namanya setiap Iya. tempat. Nek cara kono kates ki, nek cara kene kates, cara kono ki gandul. Gandul. Nek kene telo utawa tela, nek kono Kono ki budin, budun. Heeh. Budin. Budin. Nek kene nongko nek kono apa? Nangka, Pak. Oh, nangka. Oh, hanya beda A-nya artikulasinya ya. Iya. Oh, Ya karepe iya, iya. pada lah kayak gue. Nek kates Gandul, Gandul. nongko, nangka, nek kates nongko tok. gandul-gandul nang katok. Nah, ya wis tekan semono ya. Tekan semono hop. Wis. Nang apa? Katanya sinten, Pak? Katanya sinten? Lah ya nang katok kowe tegese nangka mung nangka kayak gue. Kates-kates mung nongko. Gandule nganu kan ternyata anu ya warga Kediri luar biasa ya antusiasnya ya. Iya. Akeh banget sing nonton sing pada obong-obong congor ya akeh. Kok iso abang-abang congor lah ya, congore lah ya. Kobong no wingko. Iki salah paham meneh to iki. Salah paham. Nih kan salah paham terus karo nyong. Kayak kapan-kapan dolan menggonku ya jadi ngerti obong-obong Saiki congor. kamu pindah Solo kok. Obong-obong Lah congor iya ki kayak kan. udut. Heeh, akeh sing pada obong-obong congor. Abang-abang karo- congor ki udut. Karo ngopi nggo cagak lek kayak gue. Oh, ngono. Nek pemane wong hamil ki ning gone kono ya. Doboli kan. Dewek aja dingin ya. Dewek aja dingin doboli. Dewek mencari pengalaman disit. Oke. Oh, biungmu lagi doboli ya Ken. Mu tak tongak lah ya. Muka-muka ngesuk biungmu anggar meletek. Sing matamu meletek. Meletek lho. Aku salah terus. Lagi kia nyong domain bocah baik ya. Lah ya biungmu kan aku krungu info kan wis Ngelone doboli meletek pisan. Oh, terus aku ndak sopan. Iya. Lah kepriwe sih Pak Dalang Lek cara kene dionekne kok ora pas. Nek cara kene nek cara nggonmu kono muni ning kono oke-oke bae. Lah Nek iya. mau nek neng kene, ndobol iki ora dinggo wong ning dinggo pitik. Tinggo kewan. Kewan. Nah, seperti itu. Paham ya? Don't speak is doboli. Ya tapi nang ngene kan kowe takon ngono wong meteng mriwe ya kena ndobol. Ya doboli lek keliyane lek ke ibuku ya aja doboli to. Ayo. Wih, ora trimo ibuke didobol-dobol.
Ratrimo. Pokoknya sehat kabeh ya, Mbak Ya, Niken amin, amin. Bar kakekne dituakna sing sehat kabeh, sing tayang nyambut gawe kabeh, war kakekne pokoke serba tayang lah. Ya. Tayang. Tayangnya apa, Pak? Tayangi bisa. Apa? Bisa, iso. Bisa. Heeh, kowe tayang nembang ora? Kowe iso nembang ora? Oh. Kowe tayang apa jenenge nulis ora? Kowe iso nulis ora? Ngono Oleh karepe ning ngono. kene tayang kuwi wesi sing wis nayang kae lho. Wesi sing warnane kuning iku jenenge nayang. Tayang. Oh, jebule pada tapi anune medeni ya artine nang kene Iya. ya. Jebule ya maaf lah ya sing penting nyong karo Rika kabeh, Rika tayang bahasane nyong ya semending tayang bahasane Rika pada. Iya, oke. Oke ya. Oke. Iya. Semleding. Pak, Apa? jaipongan ya, Pak? Jaipongan cah loro joget ya. Yuk. Oke, ini nembang Mbak Rena Congbe. Kowe milih lagune Bajing Loncat apa Bajidor Kahot? Oh, milih. Lagunya Ya. apa? Bajing Ahok. Nek anu cara Jawa Baratan anu ki nganggo sampur ora? Ya boleh. Nganggo sampur ya? Pakai sampur apa Ada enggak? sampur? Pakai sampur bisa enggak bisa? Ayo, Enggak usah ayo. ya. Sampur ki gunane ge apa? Ki nyeblak nih. Heeh. Oh, bajing Go. loncat mawon ya, Pak? Bajing Loncat, oke. Ayo coba. Sing nembang anu Mbak Rena Congbe, sing nari utawa sing joget Chandra dengan Niken Salindri. Wah, ya. Heeh. Dadi bocah iki pancen multi talenta. Heeh, ora mung nembang. Ora mung tembang sing jaman saiki, tembang jaman lawas sing klasik ya iso. Joget ya iso. Wah, ngono ya coba. Diaturke ya. Nah, diaturke tanpa bawa. Untuk menyingkat waktu. Yuk, kaya apa? Bajing Loncat dados. Bagus ya Mbak Cungpe, Mbak Niken ya bagus. Ora kowe ora nembang melu joget. Iya gantian pak carane ya mau ya gantian. Oh, ya. gantian. Siki nyong siki. Oh, Siki iya. nyong apa sih kowe? Nyong apa kowe siki? Nyong. Lang. Bajing ya. Bajing loncat, bajing loncat ke astana Aduh malam ini dingin banget Bu. Dingin banget Pak malam ini. Oh, anginnya besar. Iya. Mana serak-serak banget lagi suaraku. Masa nasi nari ini lho. Kati boyokan kau. Abdi lepat narosante tiang jalan. Sang
Yo ngarep. bagai tadi. Yo langsung. Yo. Bajing lecak, bajing lecak, bajing lecak ke sana. Bajing lecak ke sana. Api lepas, harus setia kana. Bajing lecak, bajing lecak, bajing lecak ke sana. Bajing lecak ke sana. Api lepas, narusan kasihan. Kuda saka, sari dapat luas bisa. Kandu kesalahan satu. Api bisa ke sini. Bajing lecak, bajing lecak, bajing lecak, bajing lecak, bajing lecak. Thank you. Matane. Iso. Wis ngerti anane kene lho, kok iso ndak Wong ngerti kuwi to. mripate ki wis min rolas. Wis ngaku kacamata ireng sisan. Karo apa-apa malah kaya wong tukang ngelas. Wis, ngakur mata-matane to. Sampun ta, Pak? Sampun. Asine ya bagus. Ganteng. Tapi urung bojo-bojo kok. Hah? Urung bojo-bojo wis Kayak tuwa. ngenteni aku kok. Alah, selek lumutan kan ngenteni kowe. Yuk lanjut. Ya. Istirahat sebentar nduk Niken karo nduk Chandra. Oh, ngono. Gen menghela napas karo men ngombe sithik no. Oh, ngono ya. Ya ya ya. Diselani sak lagu mengko bubar iki minangkani pamundhute Pak Kades. Ya, lamunan. Ya. Sing nembang. Iki banyak sekali netizen yang Arni, kapan Arni? Ya, ya. Enake Atni, Atni ki sapa? Adekan Niken. Ya. Anakku lanang. Anakku ragil kedanan karo Niken kok. Ya wis kan. Aku pacarnya Mbak Niken dirasi Adika. Iya. Ayo Mas Adi, mosok njaluk diparani Niken. Kaya cah lempoh. Ya. Supan musik yuk, Bro. Ya, Mas Ardi Niken Salibri.
Pripun? Jare arep diinterogasi. Wis siap diinterogasi lho kan. Wis siap. Diinterogasi ya. Diinterogasi karo diisolasi. Kemarin kok ndak ikut Dek Kayen Lor niku ada acara apa? Jare sampean mau ketemu mbek aku. Kayak niku Tanggal 11 wingi. Wingi Kediri ndek iki lho. Awakmu ra mangkat ndek iki. Kok 11. Tanggal 6. 6. Nyandi ke ndek iki kok ra mangkat. Dinteni niken lho. tanggal 6 niku 40-an budi saya. Tenanan ya Wi. Tenan. Kok jarene wong-wong kok jare sampean wedi ketemu mbek aku? Lah wedi nopo? Wah, iki kendel ya iki. Ora wedi ya, Di. Ora wedi ya saiki ya. Mboten. Ora wedi. Ijen retet ndak? Tesih Sampeyan asine umure pinten to, Mas? asline 22. Dua-dua. Oh, tasik 6 berarti. Wis sik kuliah kok. Cek kuliah. Kuliah semester Semester ki genep apa ganjel to iki? Semester 9. Oh, semester 9. Berarti bare iki lulus no, Pak? Lulus wis proses TA Pun Lulus kantun S1. penulisan. S1. Ndak pengen melanjutkan S2. Nggih, mengke Lek jagongan disawang to. Niki kan disawang, aja nyawang malah nyawang mayang. nggih Sampeyan kuliahe njupuk jurusan apa ya? jurusan seni karawitan. Seni karawitan. Nek kon dalang ngono kuwi iso ndak? Mboten saged iki. Oh, isane ngendang. Nek dalang ndak iso. Suluk ndak iso suluk. Sok-sok belajar ya ning gone nganu Abah Kangko. Abah apa abo? Enggare tipe kuwi sing rada iso dalang ngono kae lho. Iya. Wong dadi dalangi juga proses gitu. Iya. Iya. Wis to. Lagi omong mau curhat kok. Iya. Aja. Yes, gini aja. Wis ta wis genah to mergo tanggal 6 ndek wingi budene 40 dina ya dia. Nggih, Pak. Nek sok tanggal 15 kuwi nek acara ndak? 15 besok. Heeh. Mboten ketinggalan. Ya wis. Ya. Kok jak kencan sisan ya, Bu ya. Heeh ya. Kuwi bablas kok yogane sak dalange bablas langsung saka Nganjuk ning Surabaya. Oh, oke. 12. Nginep ten gor. Heeh, yoga-yoga nginep ning gor. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Yuk, sampean isane nyanyi lagu apa? Apa ya? Jarene sampean kok saiki kok jomblo to, Mas? Jari sinten? Jare buke, Bu sinten? Bu Dwi. Jomblo apa ndak? Jomblo. Ning Ya ini wis. Wis padha nek padha jomblone ora masalah. Heeh, aman berarti, Pak. Aman. jomblo. Gelem tenan ya? Jenengan gelem tenan ya? Hah? Gelem tenan no? Gelem tenan? Oh, gelem tenan. Iya, ayo kowe geni kowe ditantang lho saiki. Ayo. Kowe gelem tenan apa piye? Ah digowo mulih ning Klaten. Mboten, Mas. Mboten. Ora apa-apa. Mboten, Mas, mboten lek nolak, Pak, maksude. Mboten nolak. Oh Lah. iya. Temokne saiki apa piye? Ayo. Tantang genti iki. Mumpung iki disekseni Nah. anu bapak karo ibuke lho. Ya tara bene saiki sisan apa piye? Ayo. Naipe aku, piye? Ayo. Gelem apa ndak? Aja gelem. Cek sekolah. Di sekolah kok ya. Nggih, Pak. Sing ngenteni lek lulus. Nggih. Ya, wong Enteni ya. 10 tahun kas ya, Mas. Mboten. Wis 32 aku. Ya ndak apa-apa toh. Semakin lama kita jangan keburu-buru untuk menikah karena menikah itu adalah menambah beban masalah. Oh iya. Ya toh, Pak? Ya. Menikah itu tidak seindah ketika pacaran. Domongi ya. Wis paham padha ententenan lho sampean ya. Aku karo Bu Dwi ententenan kok. Sampeyan wis urung Bu? Wis Pak. Oh ya wis tak nyusul aku ngono biasane. Yo, lagune apa ki mau? Lamunan ya? Mboten. Apa? Rondo Kemling, Lintang Asmara, Lestari mawon, Pak. Polestari. Nah, Sang Wani ngono Dewi. saiki. Wani. Golek sing enggak dular. Ya njajal anu nih gram yang ane keyboard Mas. Yo, Dira. Nah, ya.
Mboten sangat gemural Pak niki. Ora sang nganggur ah. Mboten sangat mawon. Iki suarane elek. Lah Yo, kok wani sithik lho. kok wani ngatur dalange saiki malian. Kula usul daripada mengke penontonnya selak do mantuk. Oh iya. Yo nek ngono bablas ya lagune ya. Nggih. Wis siap atimu tenan? Lestari wis siap. Pun. Oh, niken wis siap. Sampun, Pak. Oke lho. Lah jawab mbok banter kaya niken kuwi Di. Wis siap Di? Pun Pak. Oh, pon ya. Gelem ora? Urun. Pak. Kula ajre kali Mas Ardi ta. Ngapa? Lah kok jare ngono iki, Pak. Oh, mudah mau aku, Mas. Dadah. Mama wong kenal ae urung njaluk cium. Hei. Dadah. Maksudnya Kondekte, ya, Pak. ngono lho maksudnya. Oh, dah, Mas teh lirik, Pak. Oh, lirik. Ya. Jo seru-seru. Ya jajal yo. Ora sang Dewi. Piye iki sesuk aku mesti dilokne sengkuni sesuk iki aku. Tak isa sengkuni, Pak. Lah iya wong-wong kuwi sing ora tanggung jawab. Rasanya aku tidak ingin ucul, Pak. Tidak ingin ucul Iya, Pak. sampai pagi seperti Ini itu. tangannya ini ndak bisa ucul, Itu Pak. yang menggenggam merap siapa? Cowoknya apa atau ceweknya? Mas Ardi. Mas Ardi. Iya. Oh alah yang gladik jebule Ardian. Heeh, asinana diam-diam mencintaiku, Oh Pak. iya. Oke. Jangan Pak ra gelem diculne lho, Pak. Delok Pak. Lho. Iya. Delok Pak. Ya. Malah di anu lus-lus no malah no alah. Wes Ardi ning gua kene wis rasa ngalih. Sampun, Pak. Iki sebagai hadiah untuk Ardinya le, Di. Nah. Alah, ndek mau enek kenangan sing diadehi kenangan. Enek Mas Ardi sing diadehi kan. Lah kula kapan? Sesuk no. Mosok arep tak kei saiki nyo. Nek karo kowe los aku nduk. Mboten Pak, Pak. Mboten Pak. Mboten Pak. Wah, akeh iki lho duitku. Mah aku balik titik, Pak. Sing akeh. Mah. Lha iki akeh lho. Mboten Pak. Ora ya wis. Kula guyon kok. Lho, akeh iki. Sampun, Pak. Ampun. Bacot gara-gara nggih. Bacot gara-gara. Iki saka Mbak Santi ditransfer 500 diaturke para waranggana. Para pesinden.